surere. Din, pesen-pesen om Din. Pesen ngono sih. Bayar ya? Anggere gak ada tuwek kayak tuku es ya. Kayak 2.000 lho. Kayak bayaran kok. Mau sekono belas rek. Ora ngeyel. Meneh iki lho. Itu ya wis. Tak tuku romi ya. Tapi ono syarate. Waduh, nek syaratnya barang. Kok ngurus surat kesehatan ae rek. Salah, belum tagak. Mau mari bayaran iki. Apa ya lesu aku ya nek. Ya wis, apa syaratnya? Dadi ngene Rik. Mau Pak RT kan nang kene ya. Iya. Wonge lagi tunggu-tunggu nang ngarep omah. Kon nek wani mlidingi raine wonge. Belum tagak. Kodong. Mau aku diajar rumake aku kok mau. Licik, ngono tok ae gak wani. Kon wani ya. Wani tok ngono ae. Temen wani kon. Yo, Kon yo. yo. Mliding ngono raine Pak RT. Iya, wani aku. Temen aku Nudin. Nyalai aturan niku. Gak sopan. Kene masih remek-remek ngene ngerti atika rek. Jare kon lesu, ngomong kesempatan iki lho. Wis salah wani tagak. Wis, kasih contoh ekonomi. Tak kene 50.000 ya apa? Wong mari bayaran aku. 50.000. Piye? Lumayan 50.000 kayaknya jadi pirang-pirang dino. Piye wani tagak? Pola gak wani Rik ya. Wis kene Din ya apa Din? Yo wani. Deal yo. Deal. Deal. Yo. Wis nang budal. Hah? Garawan. Ini nanti kon. Ki ono lho Pak RT iku. Sik mulai salin dulu. Oke. Oh, melete. Wah, Pacur kon yo. Wah, naser. Ini cukul api. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Woi, tenan direk mau itu. Kenalan yang beb. Bentuk ya, Won. Yo, sini sini. Boleh mau gopet digeding ini. Tapi karena apa, Won? Iya, assalamualaikum Pak RT. Kandeng, Won. Tak jelas. Lagi cepet lagi cepet lagi. Goreng lagi. Wow. Kandeng. Oke, opo kon kate gak ngade telek ayo murdene. Sama tuh Pak RT. Mantap, edan. Ya pun kalau tak matorian, matanya TV. Yo mulio, yang mangan kono, cek cerdas. Bener yang gede ini kayak opo lah kono. Ini cak, saya tahu. Temen nah. Temen lo, sumpah lo, mari Sumpah? nang ngarepe, sumpah. Kok gak dikaploki wong e kon? Iki aku arek ngene-ngene iki kok apa-apa. Wah, rek. Sama dewe mau perjanjian. Mantap, Cak. Soalnya seket yo, kok perjanjiannya seket mau yo. Tapi aku gak ada duit seket. Oh alah, ya wis meneh sono nang aku yo. Ya mau perjanjian. Oh alah. Ya wis penes wis penes. Emang jadi aku mau. Oh wis, gak melok-melok aku dikaplok wong iki kok. Ya wis kamu tak mulai. Mulio iki. Haha, kapok. Sale dhewe tekan karo Udin. Wong Udin kandang kok jagoan lho. Dapat gak ngono. Tak pikir gak wani arek kok mau kok. Sancen arek gendeng iki mau. Sik, tak paranane Pak RT. Tak takonane temen tak gak arek kok mau. Iya, iya, Cak. Paranane rek. Tak kontrol temen tak gak wani mliding iki. RT, Loh, Tem. Ngaren ini ono apa? udin mah ngapain ta RT? Wah, larek gak jelas yo ta. Kadile cak piye to? Kamu sebenarnya gede nang kene telu ya. Iya. Iya. Dituturno sing paling gede nang kene. Soalnya gak ngerti iku mau. Iku mau ngono niate nglecehne sampean Pak RT. Nglecehno piye wong sarungku ora dibuka kok. Saya malah digenekno mau sih. Iya. Lah ya iku nglecehno sampean. Lho, mosok Iya. ora ngajar anjen arek-arek saiki gak duwe aturan kok. Apa gak ngono? Nanti saiki arek, makane mau balik Melayu. Kan dia arek saiki. Cap.
Cep, udin kurang ajar. Melayu arek saiki. Tolong cekelen yo, cekelen terus tak enteni kene. Dicekel, Pak RT. Cekelen. Saya arek wis salah. Tahun ngarep. Cekelen saiki. Cekelen cepetan. Jane kurang ajar arek saiki. Apa kak ngono Pak RT? Mosok duwe aturan. Lah yo ancen wis ngono ku arek ngono. Iya Pak RT. Duwe aturan ngono. Bener. Lah iki Cep. Gini. Piye piye? Piye. Wis, Pak RT wis. Cuma cekel. Ini arek saiki. Nang omahe. Loh. Ini malah tak kon gore ini sih. Lah iya Pak RT. Ya ampun. Emang jarene dicekel tok, tak cekel tok. Din. Lah iki rek ya. Apa sih? Mana besi? Apa sih? Mana besi? Mana oi? Ngomong. Lah. Apa? Menyekel tok. Deh. Oh cekel tok. Iya. Berat. Nyalai aturan nih gue. Kini remeh-remeh masih ngono. Artika rek. Tiga. Turun. Ojo lali subscribe dan tombol lonceng. Merdeka! Iwak lele!